kerja apa ngono nyopir ta pabrik kuli batu. Kuli batu gak iso aku carane. Kuli batu masang botol barang. Gampang cacakmu gak iso sampean iku. Mbok kon iku keminter. Aku iso kok. Kuli batu? Iya. Kuli batu bahannya apa sih? Botol. Semen. Pasir. Lah iya wi carane. Es batu. Apa es batu barang? Ya ikut tok sih. Terus marang lu cetok ngono ku. Carane? Aku gak iso cara-carane ngono kabeh ndelok-ndelok wae. Gampang ngono ku. Aku gawe lulu kok lu wangel gawe lulu iku. Gak iso gawe lulu sampean. Gak iso. Masalah kebacut cacak. Mungkin gak iso kok aku biasanya dodol. Lho, sampean terus museum sing ngapi dhewe iku. Kon sing garap iku. Duduk wong-wong. Aja pringisan wis. Ya iya. Makan aku ketemu kon iki males aku aras-aras. Aku iki iso bangun lho. Bangun dulu. Heeh. Lah lulung kok iso aku. Temen aku mosok gak lulut tok gak iso. Carane apa? Pertama yo pasire ngono ku dipisah. Kok tukaran pasire kok dipisah bareng. Mesti pringisan sampean. Diayak ngono mangkene. Oh, jowo sing lembut. Heeh. Diayak terus. Diayak. Terus mari ngono dicampur. Sing dicampur sing ndi? Pasire iki yo dicampur. Sing lembut mang. Dicampur ambek es batu. Kok es batu. Ya dicampur karo semen. Semen yo, mari kayak semen. Terus mari ngono dikai banyu. Kayak banyu. Heeh. Cek apa? Yo cek cair sejak masuk cek kental. Masuk turun cair. Cek kental no, cek kental. Terus? Terus mari ngono diaduk. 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 Sampai apa? Karo sutil. Karo cetoke iku ya. Terus? Terus mari ngono baru dadi ganti masang botol. Carane masang botol lo gak iso. Aku iku iso, Cak. Ya apa? Botol yo. Ngono ku domba sik biasa e. Kayak banyu sik. Kayak banyu. Banyu apa? Banyu aki kok. Itu guyon iku guyon iku mesti. Sampan sing guyon banyu biasa. Banyu biasa. Nah, terus mari. Nah, terus dilapi. Apa nih? Yo botol iki. Dilapi mbek apa? Guyon ae. Iki kaya dilapi sik, Dik. Heeh. Terus terus mari ngono diteplokno sik mau. Teplokno sapa? Teplokno sampean. Oh, botol teplok yo. Ayo, kapok. Sik guyon. Sik guyon iki sapa lho? Pengen iso. Diteplokno nang botole terus dikletno ngene. Dikletno nang ndi? Nang kono. Nang njuk. Yo nang kate sing dibangun iku. Oh, kabeh ditata. Yo, ditata. Gak duncal-duncal ngono. Ono lho. Yo ditata garap bentuke piye? Bentuknya ini harus apa? Pengen kotak ini atau ini. Oh tergantung balik apa? Gampang ya? Gampang, emang gak enak sampe kerjaan atau apa? Wah aku kerjaan, mesti salam, mesti ambil. Assalamualaikum. Salam. Nama pencet. Aduh cun. Aku ini golek-golek mana aja, anak orang aku timbang anggur. Ayo. Loh gak bang, emang aku liwat terus nama pencet. Pencet mana lagi? Lah yo. Endi? Enek-enek ta? Gak enek. Mana lagi? Lah yo gak enek. Ya berarti mek iki tok duduk mana lagi? Lah iya jenenge gak ono itu mana lagi. Lah iya mana lagi gak ono. Piye sih? Nah, akeh ya ini banyak. Iya. Piye sih? Sampeyan kuwi teko ndi? Aku ki mau ketemu wong riwari-wiri roh bojoku sampeyan. Roh kok Gusti ta. Iya kan maksudnya roh wonge. Sampeyan roh bojoku kan? Roh. Nang ndi? Sopo? Bojoku. Ya, bojomu kok takon aku ya nek bojoku. Lah jare sampean karo bojoku dhewe gak ero kok bojoku. Kok takon jare. Ero bojoku. Ero. Nang ndi? Ya, bojoku ndi? Lah sik aku iki ketelesot. Aku gak takok sih. Kok niku gendeng ae. Aku dhewe iki bojoku dhewe iki nang ndi ya gak ero iki saiki iki. Gak takon karo bojomu. Lho gak sampean tak takoni. Iya. Aku moro, aku goleki bojoku, Cak. Iya. Sampean ngerti bojoku. Ngerti. Bopo cita to? Lah iya nanti jambak jalan di situ kok ayo teman-teman wong telu aja kok
Saman jare ro kok terus nanti? Ya ro sapa sing gak ro bojomu iku masih dikah ya ro bojomu. Ayo, maksud maksudku saiki nanti. Nek sing selingkuhmu kok gak ro aku. Sapa jeneng? Sing jare inisial M iku. Jare kate wayu. Gak wis gak usah. Gak karo bojoku. Gak ro. Ya sampean wis mulih sik. Wis mulih lah iya. Wong saiki wong aku sekolah wis mulih kok. Gak ngono biasa wis mulih lek ana apa-apa kan biasa wae iki mang gak WA blas tak telepon ya gak diangkat teh. Bener sampean ngerti. Kok gagak selingkum. Eh cangkem ambene kok. Lho saiki musim lho selingkuh iki. Kok sing nduk YouTube saiki ku. Apa? Sing sapa? Lesti. Kaya ngomong wong-wong. Wis tak gak usah mbahas wong. Karo bojoku tak gak. Kadang-kadang kono iki selingkuh. Kaya yujan. Ojo yujan. Jere gak usah mbahas wong. Kalih tak omongi Cero, cek sampe. Wis lek engko lek ro langsung sampean kabari aku ya. Aku goleki bojoku cak. Kuatir aku ya. Cak kok ngono sih sampean iki. Ya ya. Temen lek ro kandhanono, langsung telepon aku. Lek ana apa-apa pokok langsung ngomong aku. Api elek mesti tak tampa lah. Sopo bojomu elek to? Gak, maksudnya kabar api elek tak tampa, tak buruhi pencet. Daripada gak ono sing dipangan sih. Ya, matur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Bu Sapi itu druk. Biasane bojone iki lemene mule. Yo. Buki le kadang-kadang saiki rada geger mesti. Ya iya. Eh, ya Jok. Ya. Ya Joko. Mantane. Joko mantane bojone iki. Yo. Lulu temen to, perkiraan adil. Saiki musime ngono iku. Musime. Usume. Lah iya. Saiki gak usum marek panas to. Atik ngerangkul ngene barang. Mantap iki dikarep. Sok duk lho. Eh, tak golek nang sekolahane yo gak ono ya. Wis aja ngomong. Eh, ro tak gak. Gak ro. Ro tak gak. Gak ro. Aja ngomong anak duk. Aja. Opo sih? Orang. Ro tak gak sampean. Gak ro. Aja mringisan. Gak ro. Aja ngene tak omong ya lungo. Aja hati-hati, aja emosi sembarangnya dirembuk. Alon-alon. Adem. Timang lagi liwat bojomu. Goncengan karo mantan. Digonceng karo mantane. Mantane biyen eling apa gak? Ya sing jaman kuliah iku. Heeh. Sopo sih? Eling sapa jenenge? Sopo biyen? Tau bowo kok ya pas aku rabi. Joko. Iya, saelingku. Mbo jenenge sapa? Joko, digonceng Joko. Digonceng Joko emang rak. Ah sumpah itu takon kameramen. Takon kameramen. Temen cak. Dirangkul ngene lho. Ngrangkul barang. Wong sampe naruh cak Silo barang. Kok nyapa aku? Cak Silo. Ya cak kaget lho cok. Ngrangkul ngene iki. Sing mentah sapa Ibu? Iya. Kandhani kok wis. Ini masalah rumah tangga lho cak aja guyon cak. Kandhani kok sampean niku. Bojomu nggae kambe kuning to? Eh, putu biru. Putu. Biru ana kuninge ngene lho. Ngrangkul ngene. Ngene. Sumpah sing temen sampean. Mesran. Tapi mesran banget. Mantane Jokowi lho. Tapi hati-hati sampean diselesaikan secara kekeluargaan. Secara. Ojo sampe KDRT ngono. KDRT biasa wong akeh kudu didongkrono dibanting ngono iku. Dibanting. Apa urusan secara keluarga? Sampe sing temen ta iki. Urusan secara kekeluargaan kok. Keluarga. Wah, keluargamu tokno tekano kabeh keluargae aduh. Gak usah ngono kuwi. Secara kekeluargaan. Mari ngono ya sampean. Timbang nganggur. Ayo dilo. Mantap. Pirang-pirang tahun sampai aku kati rapi sampai nek gede ini juga ono nyebus mule. Apa juga kangen sampai anak Mbah. Sampean ku lapo mek sandal ae. Yo sandal ini kan yo deman-eman to nek digena masjid iki cek gak ilang. Lah kok sandal wis elek mbok diguwak iki lho akeh sandal. Iki sandal oleh gudek ngene iki dino Senin, dino Selasa iki dino Rebo. Dino Jumatan ku niate nggowo sandal iki sing apik-apik ta, Mbak? Ya opo ra, Mbak? Mbak, bapak kapan mulai, Mbak? Bapakmu ku nek wis wayahe mulai kan yo bakal mulai to. Oh. Iya tapi wis sawe lho, Mbak. Kita ku cuwili foto terakhir gendong bapak sampai aku sakmene gedene, Mbak. Apa ya wong gak kangen, telepon yo gak tahu. Mosok wong lali lek duwe anak nang desa, Mbak. Yo ora jenenge wong nyambut gawe lho.
engko nek bakal oleh duwe akeh kan yo gawe kuwe. Engko nek wayahe mulih yo bakal mulih ngono kok. Yo kan aku yo kepingin sih mbak kepethuk bapak. Apa aku tak nyusul bapak ayo nang Surabaya yo melok dodolan rujak. Lah yo aja, lah nek kowe nyusul bapakmu rono terus aku nang kene karo sapa? Iya sih yo. Wis to bapakmu lek har kuwi dodol rujak cingur yo gawe kuwe, gawe sandang pangan ning kene. Ya tapi aku ya kangen mba, sawi terus aku mbak rapi apa ngabarin aku gak rungkong ke bapak ya. Engkau tak kabarannya bapakmu. Namanya sama ini so apa ya entah, telepon dua nomor deh tak. Ya engkau nggawe iki, apa jenengnya? Pos. Di pos nih surati. Walah ya, ya orang tua kari siji kak, anak mulai-mulai ini belas dilu-dilu. Tenang di mbah. Wewedan. Alah pak. Wis toh, gue ini sing sabar. Yo sabar mbah. Wis lungguh ae toh mbah, ojo nandi-nandi, pekon lali dalan kok. Bang jenenge wong kok. Ini kan yo butuh wewedan. Lo. Sampe wis mangan nambah. Mangan gedang samploan mang tok. Kayak ganjel peteng. Aku tak masak sik ya, Mbah. Iya, gak apa-apa. Apa masak apa dino iki? Ono bakul mumpung aku tak tuku iku lho. Tak tuku tempe, tak masakno tempe mbek entuk ya, Mbah ya. Heeh. Nanti ditututi selak ya lan. Iya, sik, Mbah. Nanti bakul ya, mau. Mantap, alhamdulillah, bapak wis mulai, bapak. Kopi, pak. Gak pengen ngopi. Ambo diincipi sithik wong ya mesti gawekno iku lho sesuai sopo pesanan yang, dan sesuai selera. Sopo yo sing ngongkon gawe? Wong aku yo gak ngongkon gawe. Ya aku yo gak ngenteni dikongkon to bapak masuk kanggo bojone kok. Iku berarti lancang sampean. Lho kok malah dadi lancang? Iya iya sih wong aku gak ngongkon terus gawe ku berarti wong wedok lancang lapo-lapo kok. Bapak kan senengane nek perlu bapak gak usah njaluk wis tak cepakno kok. Iku lak pingenane lek saiki kan beda gak njaluk si kok. Wong yo koyo biasane sih bapak aku. Bapak nek teko yo tak gawe kopi. Wis gak usah. Kok gak usah piye? Wis teko gak usah nggih kopi-kopian ngopo. Iki nek ngomong kok malah seje ngono sih bapak koyone gak penak ngono sih diwasi, Pak. Lah sampean biasa lek mulang mulai jam piro? Mulang mulai jam 2. Nek ono tambahan kegiatan sampai jam 4. Lapo-lapo iku WA wong wedok iku kok. Loh, telepon gak diangkat. Aku kan mesti pamit nang bapak. Telepon gak diangkat mulih ya mene terus mulih karo sapa? Karo tukang ojek. Tukang ojek opo? Lho tukang lho, ojek niku, bapak. Gak ngaku wong wedok. Ngaku wae. Sing kudu takoni ku lho opo? Sampeyan niku ngombe sik ta Pak, kok sampeyan. Gak usah ngombe-ngombean kok. Wis gak usah. Kok bapak iki piye sih? Opo? Lapo sih bapak iku? Mulai karo sapa? Mulai karo sapa? Aku mulai numpak ojek, Pak. Terus ojeke sapa? Joko. Kandhane sing mancet tae. Bapak, mbok gak usah banting-banting sih bapak. Diomong napi-api kan kene. Ya ampun, Pak, iku kok pecah kabeh lho, Pak. Pak, ana apa sih mbok diomong sing penak? Sampean lek ojek umume iku gawe lek bayar iku gawe anu, gawe dhuwit, sampean gawe perasaan wis gak tetean. Aku yo nganggo dhuwit, Bapak. Iki opo sih kok ono? Gak nganggo dhuwit, aku nganggo dhuwit. Bapak iki piye sih? Iki sakjane ono opo sih, rek, masalah. Kok iso koyo ngene tak tututan sih, Pak? Mbah, nyo iki wis mateng menang sarapan. Duh. Nanti Mbah mau. Mbah. Lho ala ya Allah, mau sentul ibu orang Surabaya. Mbah, bule, Mbah mau ten mriku ta mboten, bule? Nanti rek ya Allah, Mbah nanti. Ya.
Kapok. Waduh, kabeh. Piye? Mene-mene golek. Oh, mene. Rombakku ta. Aku kuwek kan satu. Gak temenan mbakku, wonge peko. Nek dolek nang omah gak ono. Aku wedi gak nyosol bapakku nang Surabaya. Mbah sampean mbah sapa? Ya Allah. Mbah Projo iku ta? Heeh, mbakku lak peko nemro dhewe sih. Lah nek mangane ning ngono iku kudu dicancang ta. Ya tinggal masak tak pekno sego ge sarapan. Aku bali gak ono wis sampe. Aku gak nang dolek. Gak lihat kene blos kok tapi. Aku pegel mumet kok. Aku mang mlaku. Ya sampean golek rono ke tarono, golek rono. Ya sampe ketemu tolong ya sampe terus mulai jaya. Ya ya. Ya hati-hati Mbak Dara. Nggih. Enak, saiki ketemu wong ilang. Iya. Kabeh rasane. Oke, rumahku gak jokin. Apa? Sik tak lae wong ndoli mbahku tambahku pekon kulo ilang. Gak ngurusi mbah sampean, Mbak. Aku dhewe ana masalah kok. Enak, enak kesurupan ta. Ono masalah kok ngurusi mbahmu. Ngene iki lho. Mbah, jenengan ini saking pundi. Eh? Jenengan saking pundi. Apa sih? Jenengan saking pundi, Mbah. Saking pundi, Mbah. Sumidi. Mbah, panjenengan ini saking pundi. Jenengan saking pundi. Toko, Mbah. Badeng itu pundi. Ini masjid. Lah, nopo. Iga wayahe Jumatan kok. Jenengan badhe Jumatan sak niki to? Nggih, nggih, wis wayahe. Lah, ya wayahe napa niki ta sik dinten Selasa kok jenengan badhe Jumatan lah didi Selasaan mengke. Lah apa gak kenek dijokno dinane? Lah nggih mboten saged niku penurut-urutane, Mbah. Mboten saged. Mbah kondur mawon. Semerap dalane napa mboten? Kondur ten griya. Lho lah nggih, wong dereng mancine Jumatan lho, Mbah. Yo iki kare tambah nang kebon karo wong tuwek iku ngono wong lanang yo gak pantes sampean niku kok mulai-mulai kono lho. Mbah, jenengan lajengan kok. Pak apa sih, Pak? Ya Allah, bapak iki rek ono ae ditututi kok iso. Oh, muka-muka oke, geger terus kene enak lho. Nggih, syukuran aku nek geger terus. Oh, syukuran yo gak suka maksudnya kena gawe hiburan awake dhewe lho. Gawe coba pelepas. Pelepas rindu. Asus. Pelepas lelah. mesti guyonan. Aduh, aduh, cukup nganggur ana geger ngono. Iso weneng. Tapi kena dhewe tiap sore keliling desa ae ndolek wong geger. Awake curung ngono kaya adu domba. Sopo? Awake. Ya kon dombae. Harus mesti guyon sampean nunggu. Waduh, glondang glondang. Ah, gimana to? Ya keru habis. Hei, Kil. Kondi. Kondi. Geger karo bojoku. Apa maksudnya sama ini ku? Bal-balan ini ya ini. Bal-balan ini suwaduk. Kayak keliru nang pawon. Terus kepreger. Pak, jangan apa. Sama nyender aku berarti. Nyender aku. Gelondang-gelondang nang pawon ini ku. Bal-balan kok. Bal-balan. Berarti yang nyender aku. Bal-balan. Sama yang ginceng aku tukaran, Mang. Gak ya. Jauh. Tukaran kok malah ginceng-ginceng. Itu urusan rumah tangga. Tukang guyang-guyu. Gak usah guyu. Gak usah guyang guyu tok ae.
Apa maksudnya sampean? Wong enek bal-balan kok. Apa maksudnya sampean? Iku wong bal-balan sapa sing bal-balan? Bal-balan nang pawon. Nanti bale kok nyasar nang pawon. Sampe kanca kok koyo ngono sih, Cak. Iso waduh nang pawon. Iki piye sih wong iki piye sih? Apa? Sampe kok kanca kok model koyo ngono ku lho. Aduh. Kiper tadi satu kelihatan kenapa aja bro eh ini aja sih kak saya aja lewe ini aja kok yang itu baru tadi kak ngurus ten perbalan ini kok lapangan perbalan ini cukup pawon emosi yang satu aku udah cukup apa sih? Kali tiba gue. Sing tiba siapa? Bang, orang atur sampah nang gue. Aku lihat napa langan. Bek tukaran mana? Golek siapa? Cak Ukil. Eh, bapakmu mari dun. Bapakmu dun. Apa sih? Bapakmu lu dun, nah, di dalam orang loro. Ya, ayo. Ayo, ya. Ya. Kamu, bapakmu dun, sampai itu lo tonggolnya apa? Aku tepitek tadi dulu. Ayo golek. Aku golek Cak Ukil nih, Ben. Ayo, geger. Cek ceritanya Mbak Darang golek bapak Mbak emang ya apa? Garu aku. Kok garu ya apa sih? Mang lo tepas takon mang lo ketemu porong. Lah ayo garu, ayo palang ditakon no. Takon siapa? Mbak Darang. Kok gak asik kan dulu geger lo dik? Ya wes ayo. Eh dulu dulu geger ame golek Mbak Darang. Ya ayo wes ayo. Gue pemain anak bal-balan, dulu bal-balan apa? Cuma ngomong.